Menawi sampun katampi atas daud timbal dan koko prabu tinanggenah angaturaken kalepatan. Duk rikala semanten Kang Mas Dursasana gagal anggenipun palakrama kalian yoga kula kepinaan pun Dewi Latri. Awet kegagalan ini sampun kapengker menika mboten kanthi kanyono-nyono ugi mboten kagambaraken meracinani yento jawoto pancen diri marangaken pun Latri dados judul dawipun Dursasana. Mila ing sanging menika dawuh timbandan Koko Prabu nyuwunaken pangapunten yen to wonten kedadosan ing mekaten animbulaken sengkeling penggalih. Kejawi nyuwunaken Agung Samudra Pasami, mbok bilih Koko Prabu menggalih karana sampun angaturi para tamu ingkang mboten seketik urip sekedhik ragatipun pramila kuwatir paring pangandika ingkang terang. Para kadang sagah badhe ngunduraken saking pangandalan Koko Prabu ingkang marto mekaten. Sangga pandukanipun Kakang ora ana pangarep-arep bab iku, tak kira isih sugih ngestina tenimbang ngamarto. Kejaba iku para kadang Pandhawa ngaturake kaluputan pun Kakang anane kejaba mung tak sesuwun marang jawata muga pinaring ana longgar kesinggian Koko Prabu. Samunipun paripurna ingkang pungkasan. Duk rikala semanten wonten kedadosan saengga sepriki Kang Mas Janaka dereng wonten kundur ing Madukara. Mbok bilih Kang Mas Janaka ketelangsu wonten ing Praja Ngastina keparenga ingkang rayi badhe nyuwun preso lan kula suwun supados Kang Mas kula dherekaken sowan ngersa dalem Koko Prabu. Kene ra ana Janaka. Ewa semruyen panjen Dimas Dewa bakal nyuwun preso bab murcane sudur werdamu. Becik kowe nyuwuna preso pamanuju. Nuwun kasinggihan. Keparang lajeng kula trindangu Paman Durna. Paman. Kula ngger. Menika Dimas Dewa badhe nyuwun preso. Kadang kula Dimas Arjuna ing kendran tanpa taliwara. Durnoino panalingan yura lumajaring Latri. Cinandari sang asdo cimeno kapisanan. Dewa, kula paman. Kowe nakake Janaka. Ih. Mbok bilih Paman Durna sampun uninga. Gandeng Paman Durna menika kagungan pusaka wasiat Sangkal Bolong utawi Jitapsara ing ageng pangwasipun. Bukune kari tak titip preso dadak aku kondur ana saka 5. Iki ana sing tak gawa ning buku midrengrat. Ewa semene banyak Sedewa pitakon bab kuwi. Tunggune ana jabane Stingil Binatrata mengko bakal tak teliti ana jroning pamikirku. Uyi Sendika. Koko Prabu gandeng Paman Durna sampun ngendika mangkaten. Keparenga ingkang rayi nyuwun pamit rumiyin medal jawi tenggo keterangan saking Paman Sukolimo. Ora liwat sing praitno ngati-ati Koko Prabu ing awangga keparenga ripaduka nyuwun pamit rumiyin Koko Prabu. Iya to Dimas sing praitno ngati-ati.
paman Durna. Kula nuwun wonten paring pangandika, Nger. Katiparan panunipun Dimas Setiwo ingkang nyuwunaken prisa bab kendranipun Arjuna. Oh, gandheng bleguduk manyar-manyar. Puniki terang tumraping Setiwo ora secara bloko ming batin kula pun duwe pangreta yen niki janjane ngenyek karo Durna. Toto lair golek Janaka ning batin mbuktekke Dursasana ana apa ora. Nggih. Pun terang niku yen ngenyek kali kula. Nebak dodo tanpa ketara malah kebenaran. Peda menika adicuni kula trindawi supados toto-toto Sedewa niku dirangket. Leboke pakunjaran. Ora pati-pati dicokke yang Dursasana ora dibalekke. Ngaten mawon. Kados cocok kain pemanggih kula. Nah, ra ngaten. Aman, kula nuwun wonten paring adawuh. Amun ngantos kataluben pekerja rumah manir pitados medal jawi. Dawakan datang poro kadang Kurawa. Siyoga angepung wakul bemangap Dimas Setiwo. Enggal karang kita kalebetaken wontering paku jaran yung yung malah saya sungsun timbul kepeteng ing negara Ngastina kepareng ingkang bapa nyuwun pamit medal jawi anak Prabu ngatos-atos koko Prabu ingkang manurupi dados angayomi dumateng poro kadang mbok pilih wonten gagalipun poro kadang bading rangket Setiwo. Malah yen to perlu mboten perlu kanthi Kurawa ing roko piyambak sagah bujuk. Murih kadang kula Dimas Setiwo saged kalebetaken wonten paku jaran. Dimanggaken. Kula nyuwun pamit, Nger. Paman Durna atos-atos. Senajan ingkang rayiun pangestu Koko Prabu. Sawetawis badhe nderek ngembat watangan putuing praja ingkang medal sak mangke kelebetan telik sandipaya. Ora liwat sing praitno ngati-ati Dimas Kupoyai Prabu Dewa Kumara. Sabdo Pandito Ratu. Sabdo pangucap Pandito temen ratus ngarani pangan digaing notos pisan tan kena wali-wali yang tonalin drungen dikos pisan rotot yang sanegari. Iyaya Tirto Kresna kang tumibing lancang buya keparang lumebek etri mana arso kundur kedatun. Tindak mangenengan ginar beporo abdi bedoyo kalamunto sinawang songko mandrowo pindo diwo kairing poro widodoro widodari. Thank you.
rikala semana ingkang sinuwun wis manjing kedaton kundurira Yayah Mangkuduka. Anglang kuwi Prabayeksa Sri Penganti jumangkah Karidana Pertapa. Yen to kacandra gedining gapura Dana Pertapa mung sak gunung anakan dhuwuring kliwet pucang kelawan tirisan. Ingin kinaryo adek-adek wesi balitung sinaprumbu sarinya mating gapura pinaringan inten bumi kang gedini sak kambil katut tabuni. Manawa to dalu pindorino yen rino rebut sorot maring wang pratunggo pati. Ingkang kinar tandani siang lan dalu klangenan dalem peksi jiwa-jiwa kekalih yen to rino angupaya buka yen to wengi wangsul wonten papan iwo. Tetep beng kanan lawan kiring pinaringan gambar manika-nika mawarna-warna kang regane gambar bisa anang semakening pandulu. Pintu ning gapura pinaringan gambar jalu kawan wanita kang rinupaka pindha sang Hyang Kumajaya Sobathari Kumarate. Yen to pintu pinuju minep kaya manten pinanggihaken yen mengo pindha bidang sowang-sowangan. Rengganing pintu kinapit denowo kekalih ingkang winestanan reca gupala reca sengane watu gupala gandarwa selo kang ginambar buta rikma kawat nektra kumala untu saloko ilat mas jinggo karna dinara tulising ngrana mlebet pinaringan marcumbana marcumbali tekse kumbang lanang lan wadon senteking kori kageting bermara mabur reca kaya bisa mulya jati jati katemahan mulya. Duk rikala kundur kedaton mancat unda-undaan jerambake bang jejubinan. Mergi ing dumugi kedaton sinebaran nila pekaja nila cendani sinawuran wedi malilo. Sinampar para bedhaya pating glebyar pating clorot. Pindha Kartika kang sambut pernah singkating carita kundur dalem kang sinuwun sigra kapapak kang rayi sang Padmiwara Dewi Banuwati. Ginandeng astanira samya tata lenggah jarwa jinarawanan purwa madya usana wis katampi. Sinambi amrisane langen ngedaton kami nangka dadya panglipuring penggalih wujute ajar srimpi ajar bedhaya. Ingkang wilangane ora akeh mung kawan lajur sisih manika-nika mawarna-warna gongso munyemangrangin kepuk pepinjalan suranggedasih. Gumer-gumer jroning kraton. Anggen nyomresani sinambi kembul bujana ketingal sekeca yen to dar sinambi amresani langeng kedaton. Kraos prayogi yen to ngunjuk sinambi mirengaken swaraning para abdi dalem among pradonga. Kirang kang rilih arampak swara kang anganyut-anyut kang nimbulaken tentreming penggalih. Bermantiyo sawunya paripurna nggenya dar enget marang kendraniro kang rayi Dursasana. Kejeting penggalih mangu-mangu sang Buminata. Para abdi nggal pinaringan dawuh wangsul wonten papanira ngestanturaken nggih samya imbal wacana. Utusan para abdi nyawisaken dupon ratus saknalika wong agung gumanti keprabon kapanditan nyareaken keprabaning Nalendra. Nembedar terus manjing sanggar pelanggatan. Kocapo ingkang wonten ing pasi Banjawi Rekyono Pati Haryo Sengkuning ngawi marang poro putro putro tuin perwadyo bolo pengawin ngasto nimbulakan kagiyating poro kadang Kurawa. Nyat songko ing pasmanan samya hanya ketimaran gak usang nindyo mantri sinawang songko mandrowo pating bleber koyo gabah dinteri.
niat kordo serumah pangga kata kaping prawandawa. Sumaping paparisan ronanggono gawe gelar ingin putra badin derek nungsung pawarto wonten dawuh kados puni man ingin putra bono keling badin nungsung urto paman nungsung urto paman sekuni bisa berdi kula gidela cedu cewel to man dawai pun kokop labu jokopi tono paman paman cengkuni menikoporo kadang-kadang kurawa sampun sami sewan paman inggi. Ayo kados ngaten menika yen pinuju sowan ngaten menika ketingalipun ngremenaken ngaten. Wis jungkatan kabeh. Nganggo celana panjang kabeh. Jakete anyar kabeh. Lan iki sing ajengne Buli Srawana. Nyangklong tas. Lenggawa wungkusan limo. Ngiman ya syukur aku klambine anyar radinggu tenggriya mawon man aku kau ini nganggi tumbasan yang gak menikah orang disekseni karo bojo orang lego iya ya syukur ya beda karo Tirtonoto nganggo jaket heme dibledhekake. Ragi sesak niki man. Niku anggar nampa ganjaran terus do dicakke ngoten niku teng pikir seneng. Seneng. Beda karo Durma Gati niku anggar lunglap. Alah duit gatel ya. Bocah nyopo-nyopo man niko Durma Gati ini sing berengos sing gentameng niko nopo nyekal duit bocah nyekal yasya udah nyoguna nih nyekal duit niku man pokoknya anggel teng walung sate pun seneng lah jamak-jamak awang nggak sing diujo kok main kamur kane lah sing ngangge jaket kuning niko Karto Marmo nek nganggo anggo ki ora dicocokake karo kulit. Werna-werna wae tak rasake. Lah sing dhuwur nika. Sing dhuwur nika arek Kang Rayi Bomo Wikata sing sing anyar celanane. Lah ingkang lemo. Lemo ingkang nganu kathok anyar klawu. Nggih. Dur gempo. Anika pun lekas nyicil metu. Asebab nika ora duwe lara beser. Delo-delo ki lunga, delo-delo lunga. Walah. Paman cengku ini ngelelek lombong aku cuya-cuya bernyo-bernyo bayu ya Durma Gati dipun man nyilih detail 500 ngenyak dimana cekel-cekel ditakoni jajalnya muruh kancang podo mompir gede cilik nom tuwo kau ngunungi piye rasanya ngatimu ya kepingin biasa
Wong kok senengane cok ngujo kesenengan ngerti. Paringi ganjaran iki terus tanpa nganggo ngitung-ngitung. Walah. Kancane tumpakane we apik-apik ya ming mlaku. Mula ni jani asing tukup tumpah sing apa ni? Sakene kudu nekek bapak. Bapak ni kok diincem-incem. Sumurpo yongger kabeh wae ora tak wiji-wiji. Aduh tak cerake cerak tak ora ketake senadyan aku durung paring keterangan nanging jeneng para kabeh padha uninga yen wektu iki Dursasana lunga. Iki man. Apa ana sing padha ngerti karo lungae Dursasana? Nek ada sing padha cacane niku anggen pun kecah ngoten niku nek pamite ngoten ajeng tenggene plunane ngoten. Ini orang ngerti buka lepe ke piye ngomong-ngomong ke yabak lo doke uang cokal lo dulso lo. Ah dek winganan ini ngerti niku kok man guyup niku mulane kulo pangling dek ben niku kok dengarin temen kok jambulan dulso sana sepulanya tilik punane kok ganti selengat. Malah ngoneke Dursasana ganti seringan. Pancen nggih kok, Man. Saniki aja medidit ngoten lho, Man. Ayo karang wong ki ora ana yen resikan, ha tenimbang bule Serawa ki kok ming mangan. Aduh sarang-arang. Nek nyuwara wangsulan terdas nganggur sendekem. Slametu-metu saka njeron gedhong gupit mandra iki. Kula niki ala becik berluput blak-blakan kok man. Ayo. Mboten tau dadak anggo tet, ngaling-aling ting grundel niku mboten seneng. Terang-terangan ngoten man. Ayo. Tak mung cek sapa wae kok tak lumpuk angel. Ayo maneman to man. Ayo. Saklungane Dursasana penganggepe Kakang Durna sing mateni para satriya Pandhawa. Nanging bareng tak teliti kaya dene meh rada mirip karo kahanan karana wektu iki mau. Sedewa sowan inging perlu nyuwunke prisa menyang endi lungane Janaka. Monggo terang antrane Dursasana karo Janaka kang tatkala